Bayar meripat diparingi karo Allah secara cuma-cuma, orang dadak saben wulan cicilan setoran. Beda karo mindrin, beda karo bank plecit, beda karo mekar. Sing saben kemis, saben rebo, kaya niku nggih nggih. Lah, niku meripat oleh Allah, ora kon nyicil, ora kon bayar, ora saben rebo setor 20.000, ora saben minggu setor, mboten. Silakan ana mripat dipake. Allah menciptakan mripat kula jenengan ora cuma-cuma, sing penting diagem, sing penting dinggo barang nggo nglakoni tumuju ganjar. An-nadzru, lihat apa yang pertama? Yang pertama melihat oli ganjaran, angsal ganjaran, entok ganjaran. Yang pertama adalah an-nadru ilal Ka'bah, melihat Ka'bah. Walaupun mangkate ya biaya umrohe utawa hajine reguler atawa dene furoda saking kerajaan atusan atus yuto, tapi begitu dugi mereka meripat bukak, meripat dadi bukak. Iku warung meripat dadi bukak, meripat orang bayar, meripat orang modal, meripat orang setoran tiap bulan, orang cicilan tiap minggu. Monggo diagem dibuka mripate weruh Ka'bah niku ancer-ancer mripat dumugi Ka'bah. Fa walli wajhaka satrul masjidil haram, nyawang nopo inna awwala baiti wudi'a linasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudalil alamin. Mugi-mugi kula njenengan dados tamune Allah teng Mekah Madinah. Allahumma amin. Nomor 2, wan nadzaru ilal Qur'an. Nomor 2 adalah, kalau yang pertama mungkin biaya nedugi mrikone, tapi nomor 2 adalah hanya wang melihat nopo sing orang datang bayar tapi dadi ganjaran. Nomor 2 adalah hanya wang melihat mushaf tulisan kur. Apalagi diwoco nembe lihat saja, dibuka Qur'ane bukak, dilihat tulisan Qur'an, mushaf tulisan Qur'an, wis mendapatkan ganjaran. Soyo-soyo ibune sandamel moco. Bismillahirrahmanirrahim. Alif fathah a, alif kasroh i, alif doma u a i u. Is lumayan terbata-bata lah wong sinau Quran, ditulis ganjaran. Gini begini, kalau tidak bisa sempurna yo ojo babar blas, tetap wajib sinau. Mala yudroku kulluhu la yudroku kulluh, kalau tidak bisa sempurna yo ojo babar blas. Bisa nih alif fathah, alif kasrah, i, alif doma, u, a, e, o, ba, fathah, ba, ba, kasroh, bi, ba, doma, bu, ba, bi, bu. Belajar sinau luwih utama daripada babar blas. Mulane jangan heran, ono piyayi sepuh 70 tahun, 80 tahun. Walaupun seroto angel ngapalaken, tapi roto-roto kata tiang boten sekedhik mbah-mbah niko, yo bujang-bujang umur 70 tahun, yo padha ngapalaken Quran bu. Mbah-mbah niku berusaha walaupun ora kaya zaman nom, diulang apa nyantrel, diulang apa langsung tong riki diwadahi kepenak. Samun sepuh mboten kados zaman muda, ndak. Kalau zaman muda paring nopo lan nyantrel teng riki, paring nopo langsung diwadahi teng riki. Coro op nopo bokor utawa ember utawa baskom niku wadahi gede. Lah ketika sepuh rod angel ngapalaken teng riki sampun BLT Raskin, Brambang Bawang, Lombok Kuya Trasi teng riki, cicilan saben setu, cicilan saben wulan tanggal 30, tanggal 15 teng riki. Wis pikirane pirang-pirang. Tapi mbah-mbah niku mboten pedhot anggone, mboten putus asa niku. Mboten pedhot asa niku. Asa digali terus ya Allah. Kenapa maksudnya? Memang kon ngapalaken 30 juz ketika sampun sepuh ya rada angel. Tapi di situ adalah ketika mangke mbah niku pejah, mbah niku mati dalam keadaan ngapalaken Qur'an. Maksudnya kayak niku bu,
Dudu perkara apal-apal alhamdulillah ora wong nyatane sampun sepuh, srodo angel ngapalaken, tapi maksudnya adalah dising digayuh adalah aku ngapalaken Quran walaupun angel kaya ngopo mergane apa, lebih baik aku mati dalam rangka dalam nopo dalam mempelajari ngapalaken Quran, dadi matine dalam rangka siwek ngapalaken Quran. Niku paringi husnul khatimah alhamdulillah. Satu nyawang Ka'bah. Nomor dua wa nadharu ilal Qur'an. Nomor dua adalah memandang tulisan Al-Qur'an. Memandangmu. Loh. Memandangmu. Apalagi macam Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qawlam min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Sing mendengarkan, sing maca, mulane ketika dibacakan Quran, wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ketika dibacakan Quran ibune, fastami'u lahu wa ansitu, dengar dan diam agar apa, la'allakum turhamun. Mulane yang diinginkan oleh Gupit mriki adalah besok kapan 10 tahun rosodowo-dowo 5 tahun ke depan sing bakal pegang mic nang toa speaker masjid lan musola, lare-lare sing tarhim, lare-lare terutama lare-lare Gupit ngarepe magriban tarhim dulu, bar niku adzan, bar adzan puji-pujian sholawatan Allahumma. Teng riki wonten tarhim mboten? Teng Kebon Sari khususipun. Assalatu wassalamu alaikum. Wonten mboten? Kaset. Oh, kaset. Ya Imam al Mujahidin. Kayu nang radio ibu. Ya Rasulullah. Salatu wassalamu alaik. Ya nasir al-huda, ya khair khalqillah. Salawat datang Kanjeng Nabi, malaikate pada mudun gawa berkat, gawa rahmat, mudun teng Gupit. Begitu malaikate mudun, sreset balik rasito, ternyata kaset. Mulane lare-lare dikatakan syubbanul yaum rijalul ghad, rijalul yaum imamul ghad. Lare-lare hari ini adalah tokoh-tokoh masa depan dan orang-orang hari ini adalah pemimpin-pemimpin di masa depan. Pak Bupati anak kalane ganti, Gubernur anak kalane mundur, Pak Presiden anak kalane leren, Pak DPR ono kalane lengser, DPR lengser, Presiden leren, Bupati ganti, Camat mati. Sebenarnya kejem banget. Sama tau ya, sama ya genti dimutasi, mereka sedaya mung gentenan. Mulai hari ini sing dadi bupati, genteni bupati jaman biyen, jaman sekarang suatu saat digenteni lare-lare saking Kebon Sari, terutama Gupit, ono sing dadi bupati. Allahumma, ya minimal bupati ketoprak lah. Minimal. Tapi kan begitu, gelem ora gelem memang seperti itu gentenan anak-anak kita. Lah yo sing deres Quran sapa kalau bukan anak-anak kita hari ini, sing ramekan masjid sapa kalau bukan anak-anak kita hari ini. Mulane dikatakan kaya Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain, napa pemuda-pemuda suwarga. Sampun sepuh ngambe masjid niku lumrah. Memang kudune wajib. Sampun sepuh ambe hambane tobat nyuwun ngapura karo Allah sepatute lumrahe, tapi sing boten lumrah tur luar dari biasa adalah esih enom masih muda wis apal Quran kaya lare-lare Gupit, seneng karo masjid, seneng karo salat, alhamdulillah luar biasa.
Muga-muga dadi pemuda-pemuda swarga kaya Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain. Asyadil Hasan wal Husain ila Nabi qurat aini ya syabab al jannataini jadukum sahibul Qur'ana sahibul Qur'ana sahibul Qur'ana sing rame ini kulare-lare hafale ya Ali ya ibn Abi Talib minkumul masdarul mawahib ya tura hal ura li hajib indakum afdalul ghilmana afdalul ghilmana afdalul ghilmana ya taiba ya taiba ya dawal kita nyaksaini cetakannya Allah ndak ada yang sia-sia. Meripat memang orang bayar, meripat memang ndak tumbas ndak beli, silakan dipakai tapi nggo sabab tumurune pahala utawi kan. Satu hanya wang Ka'bah, loro ndeleng wujude mushaf tulisan Quran, saya-saya nggo maca Quran. Nomor tiga, wa nadzru bi wajhil alim. Nomor tiga adalah memandang yang mendapatkan ganjaran adalah wanadru ilal wajahil alim, memandang wajah-wajah wong alim, memandang wajah-wajah para kiai, memandang wajah sawangan-sawangan.
Nomor tiga adalah memandang wajah para kiai, para ulama. Saya Magelang niki dununge para wali, dununge para kiai. Pak Widodo niku saking Babelan, kiai pondok-pondok gede Magelang kathah. Mbah Hamid kewaline Allah kajoran, Mbah Dalhar Watu Congol Gunung Pringhibat. Ngono nggih. Wong ngene iki dununge wali, Mbah Purboyo, Mbah Mertoyudo ingkang babat-babat Magelang mulane kudu paham. Ngoten? Mulane diarani Magelang gara-gara apa? Gelang damel kaya muter nika Raja Jin nalikanipun Mbah Purboyo saking Danang Sutawijaya Mataram ngutus Temenggung Mertoyudo. Lho coba. Niki kudu ngertos. Ngene nggih. Mertoyudan. Temenggung Mertoyudo waktu niku dipimpin kali Pangeran Purboyo rateng Gunung Tidar wonten nika ta gunung. Lho saya ditanya, "Mas, kenapa itu gunung kecil kok diberi nama kecil tapi landep?" Magelang. Cilik ning ampuh Magelang niku. Lho gunungnya cilik niku, blenduk ngaten niku, mlenos ngaten niku. Mung niku mawon beda karo Gunung Slamet, beda karo Merapi mundhung ngoten niku, tapi landhepe masyaallah ngantos Mbah Subakir anggone numbal tanah Jawa diparingi jeneng Gunung Tidar. Cilik ning masyaallah landhep mulane diarani Tidar. Angker-angkere papan niku Gunung Tidar. Lho kenapa diberi nama Gunung Tidar? Mergane wani mlebu teng Gunung Tidar pilihan cuma dua, ora mati modar. Pilihan cuma dua, ora mati modar. Saking angkere tanah Jawa terutama ting Magelang Gunung Tidar. Lho Raja Jin ingkang dibunuh karo tombak Kiai Pleret oleh Mbah Purboyo niku ora Raja Jin. Raja Jin niku jin. Ning aja muni jine blangkonan lho. Ijo. Ora apa-apa. Lah, coba niki mulane kenapa ana Maulid? Yang kita peringati lahirnya kan di Indonesia jadi tiga. Baik antar agama, nomor satu adalah rolas mulut. Kata suku kulaturakan, Nabi Muhammad lahir ono ing Mekah, dina Isnin rolas mulut tahun gajah. Ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang romo asmo Sayyid. Ya. Satu, nomor dua adalah rata-rata oleh konsol-konsol kita Selawi Desember Natal nih kok kan ngeten gih itu diperingati lahirnya. Sing nomor tiga umum Indonesia nasional pahlawan putri Raden Ajeng Kartini 21 April. Lebih dari itu pak diperingati wafate kapundute Khol Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Gus Dur, Mbah Danang Sutawijaya Pangeran Diponegoro utawi bupati pertama Magelang dan sebagainya. Kulon jenengan Mbah Purboyo, khol sinten Mbah Hamid khol diperingati wafat teka pundute. Kenapa apa anane wau tahlil, kirim arwah, kirim dungo, ziarah kubur. Satu ben kulon jenengan tidak melupakan sejarah anane kulon jenengan ning alam dunya mboten jamane kaya Mbah Purboyo, mboten jamane Mbah Mertoyudo, mboten jamane Mbah Sunan Muria, mboten jamane Mbah Subakir, mboten jamane Mbah Jumadil Kubro ingkang masyaallah rekoso. Mulane kula matur dari awal kita modal ora kaya Mbah Muria, ora kaya Mbah Purboyo sing totoane totoan nyawa, kita mung modale asal gelem. Ibu-ibu grup genjring rebana adro pung-pung gem, pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Niku ada makna yang tersirat di dalamnya bu. Pung-pung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Maknanya niki pak. Pung-pung gelem, pung-pung gelem, mumpung gelem. Lenggi. Mumpung gelem sawise ngisa daripada nonton Ikatan Cinta, mumpung gelem mangkat ngaji antara maghrib karo isya waktu itu gampang dijabat doanya daripada nonton Upin Ipin mangkat ngaji wiridan. Mulane wong sing bejo iku sapa? Wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong sing bejo iku, wong sing beruntung niku, wong sing akeh elinge karo Gusti Allah. Lah kita nang alam dunya terutama Magelang, terutama wonten Kebon Sari kira-kira antara dangdutan karo wiridan mantep pundi?
antara tobat karo kumat sing pundi? Jos. Iya pokoknya I love you lah pokoknya lah. Nggih. Laniku wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong sing bejo niku wong sing akeh elinge, sak bejo bejane wong kang lali, esi bejo wong eling lan waspada. Mula njenengan wae kok limbah Kiai Abdul Dzikri Fahlam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba'da subuh nggo gampang-gampang tekane rezeki, cekelane tasbih gedene sak klopo-klopo. Wer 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 gludak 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 gludak. Pak Widodo nek wiridan mantep banget. Glodak glodak Mariati Sulastri Mariati Sulastri. Mantep. Mergane kelingan Pak Widodo niku kelawan napa tembung wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Wong nek akeh elinge karo Allah dadi wong sing bejo, wong kang beruntung ya mergo kathah elinge karo Gusti. Alhamdulillah. Satu nyawang Ka'bah, loro nyawang napa wau? Quran di sawang mawon entuk ganjaran saya-saya diwaca saya-saya dikaji isine Quran ngamalaken isine Quran. Nomor 3 adalah wa nadzuru ilal wajhil alim. Nomor 3 adalah memandang wajah para ulama. Lho nggih, kula aduh lah. Eling-eling yo Timaryati. Memandang orang lain, memandiki mboten ulama, memandang orang lain. Kadang kala wong niku kon mesti dosa, kembul karo wong elek rawan ngenyek. Kembul karo wong ayu turung gandeng rawan syahwat. Angel mulane. Angel mulane memandang wajah ulama niku ada pancaran saking Gusti Allah wajahnya ulama. Ampun kula, kula mboten ulama. Makasih. Sing nomor 4 nggih, Nduk. Nomor 1 mandang Ka'bah, nomor 2 adalah nyawang Quran, nomor 3 adalah wajhil alim, memandang wajah para ulama ada pancaran sir saking Gusti Allah, rahasia saking Allah lantaran wong kada wirite, kada wudune mulane padang jingklang tanpa skincare. Lho, pitu ibu-ibu bonsare kan mesti skincare, putih niku skincare, blush on, esido, putih wajah, putih banget sikile ireng. Lah. Sing nomor 4 memandang apa entuk ganjaran ora bayar ora larang ora biaya modal asal gelem. Nomor 4 adalah wanadzuru ilal wanapa walidaini, memandang wajah orang tua. Nyawang wong tua tiang sepuh nggih mumpung urip ning alam dunya. Mas wong tuwa kula sampun sedo ya disawang kuburane. Aja mung nyawang kuburan sampean teko beduli suket sapa njabuti suket suket saka tembung nafsu sing kraket iku suket. Ora mung beduli njabuti saja tapi juga ngilangake nafsu sing kraket. Eyo saiki aku ziarah, muga-muga besok aku mati ana sing ziarah. Eyo aku saiki ngadusi mayit. Mayit kan ndak isa mandi piyambak. Rai satus dewe mulane dadusi niku cuci mobil cuci motor nih semprot mawon lah niku niku dimandikan ngeten masyaallah niki. Iya saiki aku memandikan jenazah ngesuk aku dimandikan saiki aku mengkafani jenazah mulane dijenengi kain kafan iku minangka penget saiki wonge mati lah aku seso kafan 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 tegese kapan. Aku saiki ngadusi mayit lah aku kapan aku ngatroki mengkafani mayit lah aku sesok kapan gini bangke. Nomor 4 adalah memandang wajah orang tua, dipandang wajah orang tua. Kalau sampun sedo silakan jenengan ziarah kubur. Kesalahan kita adalah roto-roto podo mangkat enteng
kuburan, bukan ndungo. Intine zaro kan ndungo. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman fazuruha. Cara Kanjeng Nabi dawu fazuruha. Ziarahlah kalian agar apa? Eling mati. Tadzkiratul maut. Nomor 2 adalah ben ora sombong, kegagahan urip nang alam dunya. Dunya apa dunya? Dunya lah. Dunya. Lah iya jare orang apa ora kepenak. Lah iya. Urip nang alam dunya. Ngene ngono iki. Urip nang alam dunya pira suwene bebasan kaya wong mampir ngombe. Mula ayo sing sregep ngibadahe supaya slamet dunya tekan akhirate. Allahumma. Rata-rata pada jaro iya, tapi orang gelem maca Quran, orang gelem maca Fatihah, malah sing penting jare lama sulit, sing penting takon nang kuburan. Karo nggowo botol telu isine banyu kembang mawar. Pira telung botol, botol niku bahasa Inggrisnya ndek gendul. Gendul, lah iya nggowo botol isine banyu-banyu kembang, kembangnya kembang mawar. Akhirnya orang gelem Fatihah, orang gelem donga, intine kan mendoakan. Kal gharikil mughawis, mayit ning alam barzah ning alam kubur kaya dene wong kelelep, kaya dene wong tenggelam, mulane butuh ditulungi to sapa sing nulungi, terutama dzuriyah waladin salihin yad'ula, anak sing saleh salihah. Iki bukane ndonga maca kirim Fatihah, mboten jarene lah sing penting nyang kuburan. Sementing nyang kuburan, mangkat nyang kuburan gawa botol telu isine banyu kembang, ora gelem Fatihah blas, ora gelem donga blas, dibuka tutupe krucuk. Iku nek mayite gelem gembur-gembur terusno. Pilek. Ece, nomor 2 begitu jenengan siram banyu kembang niku, kembang ditabur-taburaken niku. Nomor 2 adalah bukan jenengan dongak no, malah jenengan sing jaluk tungo. Mbah, aku tungo no penggel entu arisan yo mbah. Ya niku, iku yang seperti itu yang tidak boleh. Kita nyang ziarah Jeng Nabi dawuh mulane ada orang mengatakan, "Loh Mas Ulin, bukankah dulu Kanjeng Nabi sempat ngelarang ziarah?" Betul. Dulu memang Jeng Nabi sempat melarang ziarah, kalimatnya kuntu nahaitukum an ziaratil kubur, aku dulu melarang kalian ziarah kubur. Jenengan kudu takon, lah bisa nanti larang kene apa? Jawabannya adalah karena dulu atine imane tauhide akidae dereng siap. Roto-roto wong padha nyang kuburan, tapi mbleset blendra-blendre ora dadi mergani bukane mendoakan mayit nyuwun karo Allah, malah mereka padha njaluk rong nomer. Lah. Jaluk rong nomer lah. Mbah Kanjeng Nabi niku prihatin bab kaya niku, aja imanmu urung kuat, akidahmu urung siap, aja sih ya nggih Mbah Nabi yo, saiki bareng imane kuat, imane siap, sudah bisa membedakan di kuburan, di pangeran, sudah bisa membedakan kutune bagaimana harus bagaimana kepada sikap kita pada ahli kubur, wis ngerti carane, ngerti ilmune, barulah Kanjeng Nabi dawuh fazuru. Ziarahlah kalian, dongak nombehmu, dongak no leluhurmu, karena kita urip neng kebon sari lantaran wasilah mbah buyut kulon jenengan. Ibu-ibu neng perkara ziarah mantep, yakin gula gokin. Perkor siji perkara ngaji, ibu-ibu niki mantep. Seragam tiap jadwal ganti. Ya saiki ireng kuning. Sesono pengajian ijo putih. Lho, cicilan ping 5, ping 10, ping 15 wis ana tulisane dhewe berguduk mangkat numpak odong-odong, numpak tayu, numpak bis. Mangkat ngaji, mangkat ziarah kubur, alhamdulillah. Jenengan teng riko mendoakan nyuwune karo Gusti Allah. Mulane ana sing ngritik, iya, tapi kita aja mung ora ndonga
ziarah niku wonten tuntunane inggih, ziarah wonten tuntunane, tapi cara kita bagaimana wis bener apa durung. Kita ndak minta kepada ahli kubur, ora nyuwun karo ahli kubur, nyuwune karo Gusti Allah. Mendoakan laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Kalau tidak ada ulama guru-guru kita, kalau tidak ada Mbah Hamid Mbah Dalhar, mungkin hari ini kulo jenengan nasi nyembah kayu watu. Kalau tidak ada kiai, mungkin hari ini kita masih nyembah kayu watu, ora kenal Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama, lama arafnal anbiya, kulo jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi kalau tidak ada ulama. Kita muji Kanjeng Nabi, Jeng Nabi menyambut Maulid Nabi dengan sepenuh hati, saatnya introspeksi diri supaya menjadi insan yang lebih baik lagi. Nikah tulisane. Nikah tulisane. Ben lebih baik lagi. Lah kita ngerti Kanjeng Nabi cara sapa? Kita kenal Kanjeng Nabi dari siapa? Dari guru-guru kita. Orang masoyo langsung Kanjeng Nabi ndak bisa. Harus lewat perantara jembatan guru-guru kita. Syekh Ja'far Al-Barzanji. Ingkang ngarang Maulid Al-Barzanji. Wonten mali ingkang simtuduror Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi Sohibus simtuduror. Wonten Ad-Dibai Imam Wajhuddin Abdurrahman Ad-Dibai. Tapi semua itu nginduke kepada Imam Al-Barzanji. Ingkang duwe kitab Al-Barzanji, kitab Maulid Al-Barzanji. Coro Jawa berjanji, acarane berjanjen. Jawa kok dilawan. Kitab namanya Maulid Al-Barzanji. Ketika kita baca acaranya Barzanji, acaranya jenenge ber. Oh, podong ye. Acara apa? Berjanjen, berjanjen, berjanjen. Iku sing diwaca Maulid Al-Barzanji. Muji Kanjeng Nabi. Marhaban ya nural aini marhaban, marhaban, marhaban jadd al-husaini, marhaban, marhaban. Ati shorting, shorting. Marhaban ya nur al-aini, marhaban, marhaban jadd al-husaini, Allah marhaban. Muji Kanjeng Nabi ibune di coba bacane marhaban ya nurul, ambu nurul iki nurul, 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 mboten nurul. Marhaban ya nurul, ronggi mboten runggi. Terus male marhaban, marhaban mboten jadal tapi jadal. Nah, baleni mboten jadal tapi jadal. Mboten nurul tapi nural. Marhaban ya nural aini, marhaban, marhaban, marhaban jadd al-husaini, Allah marhaban, marhaban. Alhamdulillah. Satu memandang Ka'bah, loro memandang Quran, soyo-soyo diwaca. Nomor tiga memandang wajhil alim, wajah para kiai, wajah para habaib duriyae Kanjeng Nabi. Wong sing ahli ilmu, wong niku keramat goro-goro ngilmune. Mulane kaya pondok ploso Gus Kausar sami dawuh, Gus Kausar dawuh, ploso itu bukan pondok keramat tapi pondok ngilmu. Wong nek duwe ngilmu akan keramat dengan sendi. Maksudnya kaya niku pondok mboten karena adul keramat iki keramat ndak. Pondok ploso kaya Gus Kausar sami dawuh niku, Gus Kausar niku napa kalimate ploso bukan pondok keramat tapi pondok ilmu, karena orang yang berilmu akan keramat dengan sendirinya. Mulane ana ilmu dirosah wonten ilmu wirosah. Wirosah niku keramat saking Allah, tapi ndak bisa kalau tanpa lewat yang namanya dirosah. Pendidikan, ngerti imam riti, balago dan sebagainya, ngerti
sedaya para ilmu-ilmu yang kita pelajari, orang itu akan mulia dengan sendirinya, akan dibaringi dengan sendirinya, otomatis wujudnya ilmu wirasah. Wong nek duwe ilmu akan keramat dengan sendiri. Nggih, wong nek duwe ilmu, ilmu agama saking pangeran, lantaran jeneng Nabi, lantaran para kiai, kita akan mulia dengan sendirinya. Rosan jaluk keramat, rosan jaluk keramat. Sing penting ngonompok ngaji, ngaji dan ngaji, mangga akan mulia dengan sendirinya. Karena tadi coro Gus Kausar dawuh, peloso bukan pondok keramat, tapi pondok ilmu. Karena orang yang berilmu sudah dipastikan akan keramat dengan sendirinya. Amin Allahumma. Ini barokahe ngaji. Karena sunnah mutlake Kanjeng Nabi adalah mulang dan diwulang. Saya ulangi, sunnah mutlake Kanjeng Nabi adalah mulang dan diwulang. Transfer ilmu akan keramat dengan sendirinya. Alhamdulillah. Kita kenal Kanjeng Nabi, muji Kanjeng Nabi, lantaran guru-guru kita, ulama kita. Nomor 4, wajil, nomor 3 wajil alim, 4 memandang wajah orang tua kita, nomor 5 adalah memandang pasangan kita. Oh, coro kosimara nih kenapa? Piye? Godong bawang, godong merica, kadung sayang mung dianggap konco. Sayur asem ayam bakar, lambene mesem atine. Lambene mesem atine. Yojo. Niki ngapunten, dadi napa wau diulangi, memandang lima hal sing ora ndada biaya larang mahal-mahal mung modal gelem. Nomor 1 adalah memandang Ka'bah. Memang pangkate pakai duit iya, tapi ketika buka mripat-mripat ora mbayar, ora nyewa, ora ndadak mbayar napa-napa, dibuka mripat karo Ka'bah, ancer-ancer mripat temuke Ka'bah, niku ganjaran. Ibune ngendika, "Wah, Mas Ulin, dadi nyawang Ka'bah li ganjaran." Nggih, Bu. Berarti kula teng kebon sari ganjarane kathah nggih Mas Ulin, lah sebabe kula dino-dino nyawang Ka'bah lho teng pundi sajadah. Latihan simulasi. Lenggi. Nomor 2 adalah memandang Quran, apalagi maca Quran saya ngamalaken isi ning Quran. Nomor 3 adalah wajhul alim, memandang wajah ulama. Nomor 4 adalah walidaini, memandang wajah orang tua kita. Nomor 5 adalah memandang wajah pasangan kita. Mangke ibu kondur ojo mung ngaji tok, tapi mangke jenengan kondur praktek goleki pasangane dhewe-dhewe. Pak, Rene mah. Came here. Apa to, Bu? Rene, aku kepengin nyawang raimu. Lho, raimu. Wajahmu nggih memandangmu. Luar biasa. Loh, orang bayar, orang mahal, tapi nyatanya dadi tumurune ganjaran memandang wajah pasangan kita. Yo. Ngapunten, niki wonten titipan badhe dipun. Oh nggih, monggo kula aturi ibu-ibu sami ngraga sae dhewe-dhewe, kantonge dhewe-dhewe. Niki wonten kotak muder amal para jamaah dipun ginaken, dipun tasarufaken kagem kemaslahatan warga RT 1 Dusun Gupit. Semoga-moga berkah lantaran sedekah, mugi-mugi balak penyakit lunga. Daful balak wal amrod penyakit napa? Balak lunga penyakit minggat. Allahumma luar biasa. Napa nadane, Mbak? Supaya nggih, cobi. Ya, supaya murid hasil berkah ilmu ni manfaat kanggo ibadah. Ojo murid iku su'ul adab, supaya dadi ulul albab. Aja murid
sholat tak supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus supaya murid hasil berkah ilmu manfaat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmu manfaat kanggo ibadah ojo murid iku sholat adab supaya dadi ulul albab ojo murid iku sholat adab. Karena wong nek berilmu akan keramat dengan sendi. Contoh, misal kula matur, Bu. Ibu ngertos Mbah Hamim Jazuli. Gus Mik. Ngertos nggih? Kalau Mbah Hamim Jazuli mboten familiar, tapi nek Gus Mik apal, nggih. Oh, Gus Mik. Masyarakat Magelang kalau midanget mireng tembung kalimat asma Gus Mik, denger iki kenapa? Wali. Wali ngalap berkah keramate, karomae nggih, karomah, karomah dan karomah. Kalau kita mendengar kalimat Mbah Gus Mik, nama Gus Mik denger iki wah wali. Wali jaduk cara niku, wali luar biasa karomae berkah kita alap kan kaya niku. Oke. Mbah Hamim Jazuli nika, beliau niku ngalim pak. Kalau mboten ngalim mboten nonton tembung kalimat nopo zikrul ghafilin. Tercedaknya zikrul ghafilin ya merga nih karena ngalim Mbah Gus Gus Mik. Merga ngalim Mbah Hamim Jazuli nopo malen niku durya saking pelosok kan ngata niku longgi. Nah, sekarang Mbah Huda, Mbah Nurul Huda Jazuli enggang nurunaken Gus Kausar kan ngaten niku. Dadi mboten usah buru-buru ayo kita nopo. Dadi wong kramat wiridan 30 tahun, wiridan nang pinggir gunung, wiridan ngisor gunung, ditiru kaya Mbah Kalijaga 3 tahun wiridane ya hayo ya qayyum. Kaya Mbah Sunan Geseng Bacakraja ya wiridane ya kayuku ya kayumu. Nggih. Mbah wali kaya Mbah Sunan Kalijaga aja mung deleng aja mung delok iku wali. Iku dungane landhep saya-saya iso mabur. Lho ngapunten, kalau mung modal iso mabur, iso sulap-sulapan, setan pinter banget, wow.
Setan pinter banget. Mung asal iso mabur, asal iso ngilang, setan luwih pinter timbang menungso perkara niku. Tapi yang paling unggul adalah ngalim, kecerdasan otak, kecerdasan ngalim niki. Mulane nabi niku, sahabat niku ngalim karena jiwanya jiwa mulang nularaken ngilmu niki. Mulane kalau Mbah Hamim kita dengar gusmik di sini, pikiran kita sudah wali, ayo kita ngalap berkah. Tapi mboten kerso ngalap ngilmu, ngilmu ini ngalap berkah, enggih. Tapi kita mengalap ngilmu ini, kalau kita ngalap ngilmu ini, sudah tomtis bekan untuk barokai, barokai ngilmu. Dunggakan derajat, barokai ngilmu, karo gusti, Allahumma. Loh, siki Mbah Sunan Kalijogo, kita kenal Mbah Kalijogo, piyayi ning gandeng bagus, rada gondrong sithik blangkonan. Oh, iya ya. Maksudnya apa ya? Kalau kita di sini sudah terjustifikasi, sudah terdijust pikiran kita, oh ya Allah, Mbah Wali Sunan Kalijogo duduk lemah ono emase. Ya jani pun masyarakat bonsar lebih bisa, kebonsari lebih bisa. Duduk lemah, matsul lemah ono emase saged. Wong kula wingi matur kok, Mas. Alhamdulillah kula niki tiba serai lemah, yura ora pate ombo ya paling rolas ubin. Tapi alhamdulillah ditanduri napa Mas? Kula tanduri jahe. Oh ngono, jahe kencur niku nggih. Pinten rolas ubin. Oh, tanduri napa? Jahe kencur, laos lan sapanunggal burus niku dan sebagainya. Oh ngono nggih. Panen apa dereng? Sampun rong tahun kula panen 4 kali alhamdulillah seniki sampun tumbas mobil. Hebat. Pripun tersepek takdol karo lemah. Lah yo, yo ono wae iki bocah. Lah coba. Lemah lho masalah perkara lemah ono emas, perkara lemah ono emas, perkara wae ngaren kolang-kaling nika. Mulane wae ngaren mula kudu eling kan ya wae ngaren nika. Mbah Sunan Bonang lho ngapunten wali-wali niku yo ngalim, Bu. Mboten mung modal topo-topo. Ono wong mertopo ning tanah Jawa. Bu belum lama, paling beberapa tahun yang lalu, yo ngaku nabi. Perbatasan Jawa Tengah Jawa Barat, Pak Widodo, dulu ada orang namanya Tugimin. Nggih, ngaku nabi, mesti rakot. Bismillah. Niatin semua kaji. Wes pokoke tirakat. Topo mertopo, tirakat perbatasan nikono. Dulu ada geger agama baru namanya agama Jasun. Apa itu? Agama Jawa Sunda. Nabine Tugimin. Kira-kira umpama ana Tugimin tenan yo mboten penan ning kuping selawatan kali kosima. Sallallahu ala Tugimin. Mboten penan mboten. Mboten penan. Wis bener Muhammad orang yang terpuji ndak Tugimin Tugimin pisan. Lajeng wonten malih Sutarman apa nggih teng daerah Gunung Lawu nika. Jawa Tengah Jawa Timur Gunung Lawu ngandhapen niku teng pereng Gunung Lawu niku wonten naminipun Sutarman nek mboten luput. Sutarman Sutarmi nika. Sutarman nggih. Sutarmin apa sapa niku. Lho coba selawatan. Allahumma sholli ala Sutarmin. Mboten menak mboten. Lah, mulane mung modal topo, mung modal tirakat niku mawon yo nyatane kata sing mendapatkan bisikan dari setan supaya ngaku dadi nabi. Mbah Syekh Abdul Qadir Jilani betapa seringkali dibisiki setan kon rasa salat men ya karena bisikan-bisikan itu kita ndak tahu asalnya dari mana uti selewengkan oleh setan. Mulane sampun bener napa? Ya kaya Mbah Nurul Huda Jazuli ngalim niko pondok ngilmu. Karena orang yang berilmu sudah dipastikan akan keramat dengan sendirinya. Allahumma. Mbah Sunan Kalijaga ngaji kepada banyak guru diantaranya Mbah Sunan Bonang, Sayyid Makhtum Ibrahim. Mbah Bonang ngaji kepada Ingkang Romo, Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ampel. Ampel ngaji kepada Ingkang Romo, Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi Sunan Gresik. Gresik ngaji kepada Ingkang Romo, Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal Sayyid Jumatil Kubro, beliau ulama ahli Quran. Mulane mien Mbah Jumatil Kubro nandur Islam teng tanah Jawa, mulang Quran teng tanah Jawa, ternyata merapi merbabu niku sami mbledos dar dor dar dor. Bingung masyarakat iki pripun Mbah Wali kok gunungnya dile-dile watuk, dile-dile watuk. Ya wajar lumrah watuk.
Gunung silakan watuk, tapi ojo gede-gede. Watuk sering ora popo daripada sepisan gede banget. Dicicil wae, dicicil. Yus ora popo ben ndak terlalu banyak korban. Ora popo wong iku aktivitas alam yo tetep dilakoni. Menungso yo ono kalane watuk, semono gogun gunung. Silakan watuk nung gunung. Srodo suwe ora popo, tegese dicicil. Ora usah gede-gede, sing penting watuk. Cara kekuatan 10 yo dicicil ping 5 loro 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 ora mboten krasa. 10 antel teles daripada sepisan 10 langsung duar. Kan begitu, mulanya jeneng nono gunung-gunung watuk biasa saja. Kutune bersyukur alhamdulillah cilik-cilik. Niku mawon daripada sepisan gede banget lho niku cobi. Nah, Mbah Jumatil Kubro nandur Quran. Ketika Merapi hurek merbabu hurek Mbah Jumatil Kubro niku setengah bingung iki pripun. Bingungnya nopo? Gunungnya meledos otomatis masyarakat timbutan ngaji. Menyelamatkan piyamba-piyamba, nyelamat nasapi ni dewi-dewi, nyelamat nawaduse, mendo ni dewi-dewi. Mbak Jumatil Kubro berpikir, yo ternyata panggitan Quran, gunung gede megir-megir kaya ngono Pak Widodo, iku wedine karo Quran. Lau anzalna hadal Quran ala jabalin, la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gede ne kaya ngono, ditimpa Quran, lebur kumur-kumur. Rawani karo wong Quran iku ayate Allah, firmane Allah, gunung gede iku tetep makhluke Gusti, sedangkan Quran kalame Gusti. Mosok iya ana abdi wani karo benda, bendara mboten wedi karo Quran nika. Mulane diwaca no Quran suratul Al-Hasyr, suratul Hasyr, Al-Hasyr niku. Lah hari kemarin almarhum Mbah Marijan, Allah yarham Mbah Marijan niku, swarga Mbah Marijan niku. Sawarga Mbah Marijan ketika Merapi hurek mundut kendang maca kidung donga Jawa, namanya kidung kacer. Kenapa namanya kidung kacer Pak? Ternyata barang diteliti kidung kacer adalah terjemahan dari kalimat Allah, lau anzalna hadzal qur'an ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyatillah. Iku ing dalam surah Al-Hasyr. Kenapa diberi nama Al-Hasyr? Ilate wong Jawa kangelan ngucap alibata Al-Hasyr, Al-Hasyr metune kacer. Kacir-kacir, kacer ngeten niku wong Jawa niku duwene ana caraka ya wis ora apa-apa wong dene ana caraka Dasawala padha jaya nyama gaba tonga ngercara ngene gula hanacara kada tasawala pada jaya nyama gaba tanga. Mulane ngapak niku cara guru kula niku Jawa sing kuno. Lah kenapa kalau aksara Jawa dadi ayana taling tarunge, tapi kalau aksara yang asli kan hanacaraka data sawala iso dadi o. Kalau ada taling tarung, taling ditarung dadi ne o, ha ditaling tarung ho, na dadi no, ca dadi co. Ya sing Jawa kuna selene ngene gula mereka. Lah ngene gula lah kalimatnya kan tulisannya teng kertas nopo kan a walaupun bacane o kan begitu. Badi tulisannya jendela, tulisannya tetap jendela, tapi diwaca jendelo, mboten jendole nggih. Mboten jendole mboten. Mulane termasuk Jawa rada kuno niku ya jane ngapak niku. Kenapa sesuai dengan tulisan kertas niku sesuai dengan hanacaraka? Karena hono caraka dadi oh, kalau ada taling tarung pasangan. Loh, pasangan, Pak. Kok oh, ala kepasangan lagi ya? Hana caraka data sawala pada jayanya menggabadang, tapi dadi hono coroko kalau ada sandangan taling ta tarung ha dadi hona dadi no ca dadi co ra dadi ro ka dadi ko. Lo coba niki lo mulane kayak gini gula mereka nggih gini gula mereka ini cara mereka kan gini gula mereka gini nyong ini nyong aya nikah. Lah pitane mung niku tok karo oh ya jenengan ya. Ya logate tetep beda. Magelang kon ngucap ngapak ya tetep keto medoke. Apa apa? Beda karo sini apa kok? Ana apa? Anu kepriwe? Anu kepriwe? Nah niki masyaallah. Niki budaya antara Magelang antara Cilacap niki luar bi ya sungguh, tapi dadi wong sing berilmu akan keramat dengan sendirinya. Amin Allahumma
Lenggi akan keramat dengan ini barok ilmu cara Quran diangkat derajat karo Gusti Allah. Man aradad dunya fa'alai bil ilmi, man aradal akhirah fa'alai bil ilmi, wa man aradahuma fa'alai bil ilmi. Pengin bahagia nang alam dunya ya karo ilmu, pengin bahagia nang akhirat ya karo ilmu. Loro-loro ni bahagia yo wajib nganggo ilmu. Amin Allahumma ya Rabbal barokahe ilmu mencetak lara sing saleh saleha. Sing penting wong donga dijabah, syaratnya adalah njaluk ngapura riin karo Gusti. Astagfirullah. Astaghfirullah minal hataya. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal hataya. Astaghfirullah. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin amin alamin amin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa shafina wa dhahrina wa malana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam tahdina rahmatan lana kunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina.